dia cukup bisa. Kebasan ini bisa jadi menang. Aku rasa bilang aku. Wanita kang endah sulit-sulit warna. Sokong pamitir. Tansah rerik sajroning mripat. Pindhane kaya dene wong tani. Ana ing wanci ketika. Ngantung-ngantung tekan mapan ana ing sanding. Apa yo kelakon? Apa yo kelakon mengkono sliramu bisa tinemu kelawan aku. Sak temah laka aku isin-isin aku lan hati. Sumpah setia ora bakal bisa ana kang bisa katresnan lan hati. Kula ingkang suwun Kang Mas Dewa Ayu. Aku ki ngipi apa pancen kasunyatan? Menika kasunyatan Kang Mas. Seliramu diajeng Purbasari. Kula Purbasari. Ora nyono babar pisan diajeng. Testuti Kang Mas Dewa. Tenane suwe anggonku ngantung-ngantung tekamu ning papan kene. Tak kira iki mung kandhek ana ing pangucap. Tak kira iku ngono ing sakjroning impen. Banjur apa wigatine diajeng nganti sliramu mapan oleh papan gunung iki. Terus kula menika wonten papan gunung panjenengan. Estunipun kula menika badhe ngunggah-unggahi dhateng panjenengan Kang Mas Dewa Ayu. Sliramu bakal ngunggah-unggahi kok Kula kepingin saged dados kanggo panjenengan Kang Mas. apa kabeh kandamu mau bisa tak ugem. Lamun to sliramu ora bisa urip sinanding kelawan wong kakang, kepiye sumpah prasetyamu? Sampun dados sumpah lan prasetya. Menawi kula boten kehampan dados kanggo panjenengan. Lah kok tayuki kukur jagat kula ki mawon Kang. Aja kondungan. Atus. Lamun to sliramu kok ninggal kakang. Banjur aku kepiye? Mesti bakal kedarang-darang urip. Bakal kekes penggaliku sak temah wanita sing tak tresnani wis ora bisa tak duweni meneh. Mula sangku diajeng tan bedane kelawan aku. Suweni anggonku nandur rasa tresno kang tumuju kelawan sliramu. Tresno kuwi bakal tak jaga pindhane kaya dening wit-witan. Saben dina tansah tak siram supaya nek ora layu saya-saya ora tumekan pati. Kados ngaten Kang. Yen ngono ora beda karo rasane. Tenan. Senajan to jagat didarong. Akeh welangane wanita sing endah suwi-suwi mardi. Nanging siji wae ki ora bisa numpuli kasumpah. Apa meneh numpuli ngimbangi wae tak kira ora sekono. Mamanesmu wangu jiwa kepalingan lelumban ono sing
pisan. Jebul seliramu uga ngimbangi katresnanku. Iba swargane atiku. Bebasan ora bisa tak gambarke lamun to mengko kelakon. Urip sesandingan kelawan sliramu. Nemai bebrayan kang sesifat jejujuran. Tertamku tak aku uga pengen njaluk sumpah prastiyamu kepiye ya. Kang Mas Dewa aku. Sampun dados sumpah pilih teng jagat menika mboten wonten priya kang kula tresnani namung panjenengan. Apa kabeh mau bisa tak ugemi? Dan ta wonten priya kang bagus kula mboten kapiluh jalaran tresna kula mriki kagem panjenengan Mas Dewa. Temang gede rasa tresna kang tumanduk lawan sira mulsa pujian ayu ora usah tidur-tidur ora usah mangu-mangu kabeh pangucapku nalika semono nganti sprene aku ora bakal katimbang marang wong wadon kejaba sliramu ya Nang tresnanmu iki pun ibu Cahyarani dudu katresnanmu nek papane ora ana ibu Cahyarani lamun sliramu sakti tak mengko pinangka dadi ayo bebarengan urut iki bawa nemai urip bebrayan kang siswa dijogoan susah seneng urip ngerti lan mulya bebarengan ya ora bisa nggih aja mbok bacotake tumindak sing kaya ngene iki Pandora ya jemput misalnya apa sih kurang percaya lamun tresnaku tulus lan suci tresnaku gede ora bisa ditimbang karo barang apa wae aja ngene kula sok diculke aja tega Kang Mas Pandora diajeng sayane badhe tumindak napa pencilan menika Kang Mas coba diwawas kanthi permati yo iki katresnanku diajeng Purbasari mula saka diajeng aku njaluk tulung kelawan sira ribin supaya gelem dedaupan lan sinambing kelawan Kang Mas kulon dewa jangan katuran menika mboten katresnan panjenengan
mati. Coba diwawas pisan meneh ya. Kang Mas Kulon Dewa. Panjenengane Kang Mawas ingkang permati. Menika Ibu Jaya Irani titik katresnan panjenengan Kang Mas. Aku tulung lawan sliramu. Ribiyen katresnanku supaya gelem lelati lan ngimbang katresnanku. Saipun Kang kula ripe kula iwake menika penggalih panjenengan. Mbok mlayu piyam menika katemen kemawon kepranan dening salah sawijining manungsa. Yer piyam menika Ibu Jaya Irani nyan anggap katresnan panjenengan Kang Mas. Aku njaluk tulung lawan kowe lamun to ora sakti. Ripih lawan katresnanku. Suminggiro sawatan kene tak bacotke anggonku seselen lawan katresnanku. Ayo. Porposari. Ya jupur Porposari. Apa sliramu ora bisa ngrasake panandangku biasa. Tak rewangi koyo ngene iki mung tek aku tresno lawan. Apa katresnanku mau cukup kandhek ning pangucap. Mung ngipi sakjroning meleh. Ora bisa kasembatan. Aku urip bebarengan kelawan sliramu diajeng. Ora. Diajeng Porposari. Sliramu aja tegolan mentol kelawan aku. Diajeng ning endi papan kowe diajeng Porposari. Panuga sira niki cahyane. Paring kaluran dawuh Rama Pikulu. Beda kelawan padatan. Jeneng kita sowan ana padani ulun adat lupiyane. Iki mung tansah ngatonake esemu kanthi manis panuga. Ewa dene ing kalungguhan. Raptanira ana ing pepadaning ulun sajak sumengko pangawak brojo kanthi tawang-tawang tangis. Banjur ana kedadian apa sadurunging Taman Sari Kawijodana. Parang matur lempat pun sakranipun Kang Mas. Nggih. Kina kula sowan wonten kersa panjenengan tawang-tawang tangis. Jenengan sedaya kala saking tumindakipun putra panjenengan pun akhir kula. Banjur tumindak apa putra ulun Dewa? Putra panjenengan pun akhir kula. Putra-putra dumateng dipun dakwa kula menika katresnanipun ingkang nami putus. Malah kula badhe dipun promoso. Iya, tenan ngono apa? Mereka panjenengan boten pitados Nini Betari Cahyane. Kula Rama Pikulu. Apa kabeh bener? Dingin sekake kelawan ibumu Betari Cahyane. Seyaturipun Kanjeng Ibu Jaya Irani menika leres. Kula ugi boten kirang-kirang yen kula ripih penggalihipun Kang Mas Kulon Dewa. Ing nyatanipun boten mendho malah tansaya ndadra. Bila Ibu Jaya Irani menika tindak katresnanipun Rama. Sira uga wis ngemutake. Nanging babar pisan ora direwes kelawan Kang Mas Kulon Dewa. Menika leres Rama Pikulu. Diajeng Cahyane. Sikula Kang Mas. Apa sekira
putraniro Dewa Abisih Bujung kelawan. Tasih muncul kalian kula Kangmas. Iya, ngono. Gak atur enggak. Diajeng Purwosari. Dengan di papan gunung, diajeng Purwosari. Pola sok lawan aku diajeng. Tak tewangi kaya ngene iki, pun bobote aku tresno lawan sliramu diajeng Purwosari. Kula Semarang sliramu. Ning sliramu tak atuhe eleng tak atuhe. Iki pun ibu Cahyurani tuntunan. Neng papan kene ora ana Ibu Cahya Irani. Lamun tolong Ibu Cahya Irani. Malah kebeneran. Aku bakal kondo bloko maturane kesane Ibu Cahya Irani. Diajeng ayo leganono katresnanku diajeng. Ira ulun Ujang Oro. Liwat Jubo jangkepno poncol triam. Waspadakno sapa ana ing pepadan. Romo Pikul Dewa. Dewa Kula tumindak menapa Romo Pikul Dewa. isih dadak jeneng kita takon. Orang rumangsani marang kaluputan. Babar pisan kula mboten rumaosi menawi kula menika gadah kaluputan Romo. Dewa Puniki ya mergo sira wani tumindak moto-moto kelawan ibumu Bedarikah ya Irani. Kapolo jeneng kita bakal merawoso kelawan ibumu. Ibu Cahya Irani kula padha-padha. Dewa Romo Pikul orang ira babat kita. Yen tumindak jeneng kita wis nalisir saka angger-anggering kautaman. Kaya-kaya sira wis wani ora arek tatanan ana ing kadewatan ing saling jlobak wana. yating duka ingkang kathah Romo Pikul. Pangapuntenipun menawi ingkang putra tumindak kados wekdal. Jalaran wonten bab ingkang tansah mbebidun sak tebete manapun. Kados wekdal menika kula dereng saged pudhari Romo Pikul. Sedaya kala kadaya awet saking ageng tresna kula kaliyan Ki Ajeng Purwosari Romo Pikul. Tresna kawan sawening putri kang asmane Purwosari. Boten sisip menapa ingkang dados pangandikanipun Romo Pikul. Apa wanita kang aran Purwosari kuwi uga sawening widodari. Sanes Romo. Ki Ajeng Purwosari menika namung lama titah kang mapan wonten ing Marcamudra Romo. Dadi putu kang aran Purwosari kuwi sawijining titah sawantah ana ing Madyanadi. Leres boten sisip sedaya codhokan Romo. Dewa Kula niki dawuh tinibalan Romo. sira sawijining Durandara pinangka kedhaten kabeh para kadang-kadang Jawata ana ing saling globak. Nanging tumindak lan pakatimu wis nalisir saka anggrang-anggrang kautaman. Napa kula lepat menawi kula tresna kaliyan Ki Ajeng Purwosari Romo Pikul. Luputa nganggo banget jalaran apa? Dasaripun menapa Romo Pikul. Jeneng kita sawijining dewa. Yen to sira bakal tresnani kelawan sawijining titah sawantah dalma menungso. Padha wae jeneng kita bakal muwai kodrating. Romo Pikul Purwosari. Napa panjenengan kasupen ingkang kawastanan tresna menika uripipun jiwa kang luhur. Agem-agemane yang menang ingkang dipun turunaken dhateng titahipun kanthi dasar adil lan suci. Adilipun boten kenging dipun peksa.
sucinipun kedah tuwuh saking mentolo panah Rama Pitulung Dewa. Nanging Dewa jeneng kabeh iki wis kaperang dewi-dewi. Menawa dewa iki jodhone sawijining widodari. Yen putri iki jodhone sawijining satya. Yen to sira nganti mawahi kodrating dewa mbok menawa uga bakal nampa siku dendaning Jawa. Gusti Rama Pitulung, kula mangertosi menawi kelampah kula dedaupan kalian Diajeng Purbasari titah sakwantah kang mapan wonten Marcapada. Sedaya kula saged kawastaan ngowang-owahi kodrat. Lan malih mangkenipun kula antuk siku dendanipun Jawata bebasan dipun cemloaken wonten Kawah Candra Tinuku. Gusti Rama Pitulung, sinaosa mangkenipun kula dipun cemplungaken wonten Kawah Candra Tinuku. Kula lila legawa Rama Pitulung. Sauger kula saged dedaupan kalian katresnan kula Diajeng Purbasari. Sira sih cukeng penggalihmu. Kaya-kaya wis wani badha dawuh pangandikaning Ulut. Dewa Dawuh penimbalan Rama. yen ngono lekasmu tanpa bedane kamasmu Indrajaya. Engkalunggan iku kena siku dendane dhewe. Yen kaya ngono nggih, Dewaku. Dawuh penimbalan Rama. Ateges sira dudu sipating dewa nanging sipating satya. Dewa Rama Pitulung Dewa. yen sira durung ngerti marang kawujudan kita kalunggan iki coba kae ana kaca pangilur kaca Isna. Dewa Lepat saha dosa kula menapa ngantos Rama Pitulung Guru Dewa nyabda dhateng kula keng kawujudan dados salputaipun. ya mergo kabeh saka tumindak kang wis wani badha marang sabda dawuh pangandikaning Ulut. Lan sira uga wis wani ora arek tatanan ana kadiwatan ing Salendra Bawana. Duh, Rama Pitulung Guru Dewa. Menawi to cetha kula nggadahi kaluputan wonten ing kahyangan Salendra Bawana. Menapa boten wonten pidana sanesipun Rama Pitulung Guru Dewa. Dewa Bu, ing wektu dina iki sira nampa siku dendaning dewa. Awase suwindu Suwindu laminipun. Duh, Rama Pitulung Guru Dewa. Dewa Nanging pangapuntenipun ingkang kathah. Kula lila legawa nampi sabda pangandika panjenengan satemah wujud kula nganeh kados dening sabda. Kula lila ing manah nanging Rama Pitulung Guru Dewa. Menapa kula saged badhar kados ing uni saged walaya temahing jati-jati temah ing walaya Rama. sira ing mengkone bakal bisa bali wujud kaya dik piyun pisan. Prananing sira wiwit kalunggan
ora kena dumunung ana ing kahyangan Salendra Bagono. Bekatu Sira kudu tumurun ana ing Arcapada Swindu lawas. Sira jumujuga ana ing alas Cirebon Cebu. Mbok menawa ing kono jeneng kita bakal bisa ketemu lawan calon jatuh kramamu kang aran Sipur Bosari. Kalamun wis kelakon. Jeneng kita ketemu lawan jatuh kramamu Sipur Bosari. Mbok menawa ing kono sira ing kono bakal bisa bali wujud kaya ngene. Rama Pikulun Guru Dewa Pepundhen. Iya. Sabda pangandika panjenengan. Kula saged badar kados tuting uni. Kalamun to kula saged pinanggih dhateng jatuh krama kula nggih diajeng Purbasari. Menawi ngaten kepareng kula nyuwun pamit. Mung pangestu panjenengan kula badhe niraraken kayangan Salendra Bawana. Iya. Tumuju wonten ing Arcapada Rama Pikulun. Ulun pangestoni muga-muga ing kono tansah pinaringan kalis ing sambikala. Pamito lawan ibumu Mekaten Kajeng Cahya Kiluban Loro, pangestu panjenengan inggih kula suwun. pangestune ibu kaya bani ingkang kula sliramu cukup. Ingkang ketemu marang katresnan. Kowe bisa badar Matur suwun sanget. Ya, Kyai Cahya. Pangestu sing kajeng diajeng. salira pujian puji muga budaya pagi aja nopo panjenengan. Pangestu sing kajeng. Pun Kakang jaluk pamit. Mas Pikulun kunci. diajeng darjah. Menawi mekaten putra panjenengan pun Bathara Ampu badhe tumurun wonten ing Arcapada, Kang Mas. Bener. Kang Mas. Menapa panjenengan menika kaliyan saderengipun tumurun wonten ing Arcapada? Putra panjenengan pun Bathara Ampu kendang liwati wonten ing repat kepanasan. Muga Kang Mas. Repat kepanasan kala wau dipun jagi putra panjenengan kekalih Cikara bolo-bolo putih. Lajeng kados pundi menawi mangkinipun dados dedah, Kang Mas. Sedaya menika leres Rama Pikulun. Terus pundi kalih keselamatanipun Kang Mas Pikulun Dewa Rama? Iya, nini cahyaninggung pan diajeng darjah. Sinulur Kang Mas. Kaya-kaya kalimput penggalih kulut. Mula aja nganti ndadekake dedah. Ayo padha sedaya. Kula dherekaken Rama. Kang supaya njogo katentremaning repot kepanasan. Mula aku njaluk sabiyantu mudi. Pancen bener ora kleru Kakang Cikara Bolo. Yen nono kok awan rebu ana repot kepanasan, enggal-enggal dicekel ae.
mawas lamun ana titah kang gawe gegerane lepat kepanasan kudu disikirke Kakang. Marang jeneng kita Cingkara Bolo lan Bolopo. Jeneng kita bakal tumindak. Badhe percaya saka ingkang sampun wani damel kekirisi wonten ing lepat kepanasan. Kenging menapa Rama Pikula nyandhek kula lan kadang kula badhe merjaya satu menika Rama Pikula. Iya. Pancen kabeh kita sakloron ora luput tumindakmu. Merga jeneng kita uga tansah mituhu sabda dawuh pangandikan ulun kang supaya njaga marang repat kepanasan. Yen to sak wanci-wanci ana sawijining badan wadah kemunggah ing kahyangan Salendra Bakono kuwi kudu disingkirake. Nanging ngerti yo Cingkara Bolo lan Sira Bolopoto. Rama Pikulun Guru Dewa Yen sira sakoron ing mengkone bakal mateni wujud satu kang wujuding lutung. Yen nganti tumeka pati mbok menawa jeneng kita bakal getun keduwung ing buri. Kenging menapa Rama Pikula menika saged matur kang kados mekaten. Lajeng sinten kawujuning lutung menika Rama Pikula? Iya, Bruhanara. Tenane kewujud lutung. Iki ora liya kadangmu dhewe Dewa Abu. Yayi Dewa. Puramu ya Yayi pun kakang kira ngerti yen kowe iku kadangipun kakang. semono uga aku uga njaluk pangapura Yayi. Dewa Pangapura kula tumrap panjenengan Kang Mas Cingkara Bolo dalah Kang Mas Bolo. Matur suwun Yayi. Duh Rama Pikulun Guru Dewa. Iya, Bolopoto lan kowe Cingkara. Parenga kula badhe nyuwun pirsa napa nggih badhe selaminipun kawujudan kadang kula kados mekaten Rama Pikulun. Lan larah-larahipun dos pundi Rama Pikula ngantos kadang kula menika kawujudan sato kang kados mengaten. Iya. Senane kadangmu Dewa Abu nganti kawujudan kaya ngene. Merga tumindak enggasruh nalisir saka angger-anggering kautaman. Kadangmu walu moto-moto ibumu Bedalicah Yai Rani. Mula nganti ketrucut sabda pangandikan ulun nganti kedadian wujud. Mula Cingkara Bolo lan Bolopoto Nggih kula kadangmu bisa bali wujud kaya wingi yen wis suwindu suwene. Kejaba saka kuwi wiwit kalumban iki kadangmu Dewa Abu. Iki ora kena cumondhok ana ing kahyangan Salendra Bakono kudu tumurun ana ing Arcapada. kados mekaten. Kanthi Cingkara Bolo lan Sira Bolopoto kontapno kadangmu Dewa Abu saka lawanging repat panasan kahyangan Salendra Bakono. Rama Pikulun Guru Dewa. Markah Dewa Kanjeng Yen kelakuanmu sing hati-hati. sing ati-ati. kadangipun kakang Kang Mas Pikul Dewa. Kang Mas Cingkara Bolo dalah Bolopoto. Yayi Dewa Pun sabyantu panjenengan kersanipun
enggal tumurun wonten ing Arcapada. Alan kuwatir nyuwun pamit Rama Pikulun. Ya sedar Cahyayani, kon sira nini Cahyani. Rama Pikulun. Ora susah jeneng kita padha ditunake lan namun diwae. Kapur ndak suwun ayo padha menika marang kanugrahaning Sang Hyang Wenang dimen kales ing sampala. Aduh ibu saya Irani, kula nyuwun pangapura sakabehing dosa mami. Mugi untuk kawelasan Nimas Ayu Mas Roro sekarang pate aku nendang rontok kakudok citra nyanyi mugi paring usada Aneh kedadian sing dumadi. Nalikane ngaku ninggalake kayangan Salendra Bawala. Tumurun ana ing Arcapada. Jumujuk ana ing alas bebondotan Gong Liwang-liwung. Nanging wektu dina iki kedadian sing aneh-aneh. Sing duk nalika semono alas bebondotan malih dadi kali. Najan to asipat goib kaya iki nyata. Dumadine kali iki mbok menawa saka bantring milining eluh kang tumetes ana ing Bantala. Kanggo pengeling-eling papan kene katelo Cilutung. Dawuh pangandikaning Rama Pikulun Guru Dewa. Aku bisa waloya temain jati. Jati temah ing waloya. Yen to aku bisa kelakon ketemu lan jatuh keramaku diajeng Purbasari. Aku bakal jumujuk ning alas Trebon Cepu. Ing mengkone dimen enggal bisa ketemu lan jatuh keramah. Diajeng Purbasari pun kakang.
mergo putramu nderek pinangkin. Coba dipurba bumi. Kados ngaku. Nini Porbosa. Iki uga timbalan ibu. Wis derek tinangkil ana ing pendopo. Kepiye kewajibanmu nggih? Saderengipun ingkang putra maju. Mboten kathah wet beti kula kunjuk ibu. Kaya ngono tak tompu. Ora liwat puja pangestune ibu kok tanpa nono ya nggih Nini Porbosa. Sangat anggen kula ya dados sopan jijimat ibu, saya sedang politik perso babagan pakaryan kula. Sedaya pakaryan kula sampun wonten kelanjengan. Menawi ibu lan Kanjeng Rama menika ngersakake menapa kemawon, menika sampun sumadya kok ibu. Kaya ibu ra bakal niti perso. Nini Porbosa. Pakaryan sing becik dilestrakake kaya Geryo. Stokaken ramani. Panjenengan menika lak sampun pireng piyambak. Sedaya aturipun putri panjenengan Porbosa. Sangsaya gawe bumbunging atine wong diprayogake. Ngestokaken dawuh. Patih Daraseta sabda katimbalan kula Sinuh Prabu. Sajerone pisuwanan iki panjenengan ingsun ora kepengin ngerti marang kahanan ketentreman ing negara Pajajaran. Mung panjenengan ingsun kepengin keprungu aturmu ngenani wah-waning sakwise panjenengan ingsun handuweni mantu piturun Indrajaya. Coba enggal diaturke. Kepareng matur lepat menisih pangapun dalem sini. Saksampunipun panjenengan nggadahi putra mantu pikulun Indrajaya. Negari Pajajaran menika sansaya nggumonaken utaminipun kaum tani anggenipun olah kedhok bumi nandur sak nandur menika wah ndamel bombong ndamel kuncarane praja Pajajaran. Awit menapa? Limrahipun tiang nandur gedang menika agengipun sak lengen-lengen. Bener ah. Sak sampun panjenengan nggadahi putra mantu pikulun Indrajaya. Gedang menika agengipun sak kentong-kentongan Sinuh Prabu. Gedang gedene sak kentong-kentongan. Leres. Mergo apa Prabu? Pikantuk sawabipun pikulun Indrajaya putra mantu panjenengan. Matur nuwun yen kaya ngono. Moho Singara. Inggih Kang Mas Prabu. Yen Banten kepiye? Wonten ing Kadipaten Banten mubramubu pindho linabur mati. Menika kadipaten kula. Ingkang kula nggumune menika wonten parang pradesan. Kaum tani anggenipun tetanduran. Menika nganeh-nganehi Kang Mas. Yo aneh-aneh. Nggih. Aneh kepiye? Nandur semangka. Semangka niku limrahipun agenge sak pinten, mung sak endi. Sareng panjenengan menika kagungan putra mantu dewa, gitu. Semangka agenge niku sak gentong-gentong. Semangka saiki nggih ning Banten iki gedene sak gentong. Nggih Kang Mas. Matur nuwun. Ngono kuwi jalalane kepiye? Kantuk sawabipun pikulun Indrajaya. Matur nuwun nggih. Mahapati. Dawuh. Yen Serang kepiye? Serang ugi pikantuk sahwape putra mantu panjenengan. Katitik Serang sak mangke wonten pagebluk gedhe-gedhenan. Esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Malah wingi geger gember-wer-wer, alun-alun kebak menungso. Kok alun-alun kebak menungso ki ana? Nggih, mergo wonten wong wadon nglairke ponang jabang bayi cangkeme ambane sak lawang. Wah, iya ambane Iki Daraseta. nggih.
bayi kok cangkeme salawan ngono kok ape dienggo apa? Duka. Kula niku nembe mireng niki. Bayi kok Wah. cangkeme ambane sak lawang lho. Mahapati, Riwon, lagi iki panjenengan ingsun keprungu bayi kok cangkeme sak padha lawang. Lho ngono iku arep dienggo apa? Kangge mangan semangka sing sak gentong, kangge nguntal gedang sing sak kentongan. Kowe iku ya ngono Darasena. Kados pundi? Ngalembono ya ngalembono ning aja kebangetan. Ngene iku kasunyatan kok. Ning ya ora apa-apa. Sing ora percaya mung wong siji, Inggih. sing percaya akeh, cara dipoteng isih menang kowe. Leres Singun Prabu. Mergo ngene Darasena. Sedelok meneh. Iki panjenengan ingsun nak duwe gawe. Inggih, leres. Lah, panjenengan ingsun kuwi bakal mbandul ramean. Nyobyo. Tunggawaning negara lan kadang-kadang ingsun kuwi tak kenake padha nyumbang. Kira-kira patih Daraseta nyumbang tontonan apa? Kula patih nggih kedah nyumbang. Ya kaya ngono. Nggih. Sarenge kula namung patih bayarane sithik kathah ing kula bon. Kula namung saged nyumbang tontonan orjen tunggal. Orjen tunggal. Nggih. Sing bayar kulo wis Kula tigang dinten. matur nuwun. Nggih, sami-sami. Maha Sengara, Nggih, kowe kira-kira nyumbang apa? rek ning kula niki kadang panjenengan, kadangipun ratu. Kula nggih nyumbang. Nyumbang tontonan ketoprak kalih wayang kulit. Ketoprak karo wayang kulit. Nggih, ketoprak niki pun kula pilihake ketoprak Kangkondyang sak Karsidenan Pati. Ketoprak endi? Kondyang ketoprak Wahyu Manggala. Apik ta ora wayang? Lho nggih sae. Niku enten bintang tamune pun viral sak jagat maya. Lho, tenan ta ora? Nggih. Panjenengan pengen ngertos bintang tamu ingkang viral niku Bintang tamune kuwi sapa? Mogol kalih Yupi. Bintang tamune niku. Matur nuwun. Nggih. Modal rame. 5 dina, Kang Mas. 5 dina. Nggih, yang bayar kula. Matur nuwun. Mahapati, Pripun? kowe kira-kira nyumbang tontonan apa? Kula nak nyumbang wegah padha karo Kakang Sengkara. Wegah padha karo Paman Patih. Patih nyumbang mung 3 dina orjen tunggal. Patih. Bupati pangkate nyumbang namung 5 dina ketoprak. Dina apa? Niat nyumbang sak wulan. Nyumbang tontonan sak wulan. Kuwe lho, Di. Kula nyumbang tontonan sak wulan lawase. Kula dhewe sing bayar. Kuwi tontonan apa? Sing dereng nate digelar teng Pejajaran, ajeng kula tanggapke kethek ogleng. Mate niku. Tontonan kok kecak ogleng. Ya aneh. Rabuk liyane. Tanggapane ratu kok malah kethek ogleng karena Niku nggih wonten karepe. ono Karepe karepe. piye? Ben kethek-kethek niku iso ketemu bapake kethek teng Pejajaran. Apa yo ono? Ketemu bapake kethek ning kraton Pejajaran nggih. Lho, Pejajaran iki kraton. Ora ono kecak lho. Wonten. Kok kowe kondono bapake kecak kuwi? Lah sampeyan iku dak bapake kethek. Ratu karane bapake kecak. Iya. Lho napa ana tinone? Wong ratu arep duwe gawe kok narik sumbangan karo kawulane. Dan ngono kan nantang karo wong tuwa. Aku kok manggep Lho kecak. sampeyan wani maju. Lho sasan tak cepet. Iki. Sabar. Saiki wong tuwa kok Wong tuwa ora kena diajeni kok. senajan ora kena diajeni nanging kae ya wong tuwa. Ya ta. Wong tuwa kaya ngono kok didarane kethek. Lah napa? Kae iki dudu kethek. Bentung. Sampeyan iso Kowe ya padha ae. Lah nggih jenengan niku lambene mewek. Ora dadi apa diarani kethek angger seger waras. Laras. Lah sampeyan kethek ora? Ya ora. Ora wis rasa nesu. Oke.
Nek nesu yen ngono ya kecek tenan. Nek nesu kethek lho sinuwun. Dados Ngono ya? mboten sah nesu. Ampun nesu Mboten panjenengan. kethek. Mateni wong. Sadurunge aku duwe gawe. Iki mbutuhake sembelian mergo tamuku ki priyayi-priyayi Kangge legata. Leres ta. Nggih. Kowe tak kenake nyumbang sembelian Darasena. Pun nyumbang tontonan nggih nyumbang sembelian. Iya sisan gawe. Mateni wong. Nggih mboten dados napa. Sarene kula namung patih. Kula namung saged nyumbang ayam potong 3 dosa. Ayam potong Nggih, wong patih mawon kok. yo ora apa. Matur nuwun mung sumbangan. Ayam potong. Mosong ora. Kula sumbang sapi gangsal. Matur nuwun. Nggih. Bupati, Yon, kowe arep nyumbang apa? Kula ngerti nek sampean mesti ajeng njaluk sumbangan. Lho ratu tamune pirang-pirang kok trimo ayam potong 30. Lho, kok ora gunane kok Sapi 5. Lho isin kula dadi dulure ratu. ayam potong 30 kok gunane. Gunane kuwi apa? Sajen ayam panggang rumangsamu penting kuwi. Bener. Kula nyumbang kewan sikile papat pun kula cepake, kula silihke trontone semen. Wah. Nek iki nyumbang tenan, Nyumbang sak nyumbang tronton. sak tronton kewan sikile papat, mengke dhewe sembelian teng pejajaran. Walah. Kewan sikil papat kuwi kewan apa, Mo? Pengen ngertos? Asu. Ratu kok pakani iwak asu? Lah mengke pun disembelih, ndase ora usah dipecel. Digodhog nganti umum, untune ben pringis, ben kaya ratune. Ora pisan ora pindho. Kowe ngenyek karo wong. Ora trimo jeneng tangan kadung gemeter kok. Pun jenengan nggih. Jalaria. Panjenengan niku asu lho mboten. Lah. Yo ora to. Lah nggih. Apa nesu nesu? Mandurke mawon. Nek nesu nggih asu. Panjenengan apa nesu? Darasena Atus pundi Sipun? supaya kas karyaning negara pejajaran. Nggih. Ora entek tak duwe gawe. Panjenengan ingsun bakal nggawe peranatan anyar. Menapa menika Sinuwun? Mengko kowe mudhana ning desa madesa. Kawula sing duwe sapi 5, jaluk 3. Sapi kok jaluk 3. Jaluk 3. Lajeng Sing duwe wedhus 4, jaluk 8. Beras. Sing duwe beras 5 pintal, jaluk 3 pintal. oh kados ngaten cocok niku. Nggih. Sing duwe ndok ya ngono. Duwe ndok 10, jaluk 5. Lah nek menawi mboten gadah ndok. Ijo lindok. Mateni pun panjenengan niku kok Kira-kira kowe sarujuk. sarujuk supados kas kaliyan negari mboten telas. Moho sing ora kepiye? Kula nggih sarujuk. Mahapati, yen kowe piye? Saderenge kula mangsuli kula ajeng takon. Jane sampean iki ratu napa perampok? Lho, aku ya ratu. Ratu arep duwe gawe kok narik. Karo kas karyane negara ora gelem malah ngabot-ngaboti kawulane. Ratu niku kudune ngayomi kawulane. Lho nek ana ratu kaya ngeten iki, nak didemo kok ora gelem niku jane ratu cap napa? Lho, ratu iki panguasane tanpa winates. Negara tak arep tak gawe abang. Arep tak gawe ijo ora karek aku ratune aku. Niku saka rumangsane sampean. Mongko kawula teng pejajaran niki kathah sing keserakat mergo ratune, mergo punggawane, seneng numpuk-numpuk bandane, seneng blendhokake wetenge dhewe, ora mikirake nasib kawulane. Yen kowe ora trima karo pranatanku, lho kowe arep apa? Kula mbelani rakyat, nek sampean ora trima, sampean kowe arep pani metu, arep pani coba. Menapa, Kamas? Ndek apane? Wis. Kae mbok arane
tukarane asu. Isi arep pateni neh. Lho kaya dulur tuwa lho. Dulur ora kok diajeni asik. Senajan rupane mewek elek. Kae wong tuwa. Kaya kae ana tembangane. Entik si penunggul patenono. Pateni lho. Kowe ku yo ngono. Menapa? Wong tuwa kok malah mokon mateni ora mok elengke. Sing ngongkon iku sinten? Niki durung rampung, Kang Mas. Entik si penunggul patenono. Aja wong tuwa kuwi malati. Krungu kowe. Ya bener. Sinuwun Prabu Manjusri yen turu ngiler. Elah. Iki malah jelomprong wong tuwa. Mboten kula niku nyengkuyung panjenengan, Kang Mas. Mergo iki wis pepak andher para kadang lan sentonone negara. Nggih. Sedelok meneh putra mantuku Pikulun Indrajaya. Nggih. Iki rawuh ana ing pendopo. Wonten ing pendopo menika. Pripun iki? Mengko sak rawuhe putra mantuku Pikulun Indrajaya. Nggih. Kabeh padha ndingkluk nyembah. Ngoten, katusatan. Nggih, selamat dawuh nggih. Monggo nak Mas Pikulun. Ayo, padha ndingkluk nyembah mengko ben entuk sababe dewa. Sang Pikulun. Ikilah ngopo? Menapa, Kang Mas? Ana wong tuwa arep nyembah dewa. Wong kula niku mboten nang kula mentil kemawon kok. Sang Pikulun. Daraseta? Nggih. Kowe kok ganggu. Tangan kula sedaket ngeten kok. Sang Pikulun. Kan garwa. Mboten lho ramane kula malah mendeke mawon lho. Sang Pikulun. Kowe iki nyek wong tuwa. Wong tuwa arep nyembah dewa mak cacok anggap Lho sampeyan iki iso muni wong tuwa niku mboten kebulet ilat sampeyan. Sampeyan nek wong tuwa kula tak takon. Purbararang menika sinten? putraku. Lah nek Purbararang putra sampeyan, Indrajaya Pikulan niki sinten? Pikulun. Pikulun niku nak dewa mapan Tikayuwangan Salendra Bawana. Dahare mon kukusing dupoking kumulun. Sari-sarine kembang. Lah nek wonten dewa yayan teng alam donya, niku ateges dewa sing ora diakoni karo Jawata. Dadi kowe Lho sampeyan wong tuwa nyembah karo anak niki nek ora wong tuwa bento ora ono sampeyan. ora apa-apa. Ada nyembah ora tangan-tanganku dhewe. Ngoten. Sang Pikulun. Monggo panjenengan kersa paring sesulih kawula wonten negari Jajaran. Titah ulun Sang Prabu Manjusri ingkang pinurut. Sawab pandunganing sun kanggo panjenengan kabeh muga murakapi keluarga ing Pejajaran sakutuhe bisa ayem lan tentrem saklawas. Matur nuwun Sang Pikulun. Sawab pandungaku kabeh muga bisa murakapi. Sang Prabu Manjusri sampun titi kala mangsanipun. Sampunipun kula caket kalian garwa kula Si Purbararang senajan ta dening saresmi. Ing wekdal punika ugi kula badhe makayangan matur wonten ngersanipun Rama Gurudewa. Kondur wonten kahyangan. Injih. Mangke menawi sampun wangsul wonten ing negari Pejajaran, kula betake oleh-oleh lintang Sang Pikulun. Kula nggih titip
mang betake bledek. Kangge nyute kok bledek ben kon nyamper ndase maju Sri. Kang Mas, diajeng Purbarara. parantene sak menika pengen badhe kuntur wonten ing kayangan. Menawi dipun keparengake, kula badhe nderek panjenengan kersanipun mangertosi kaedahan lan swasana wonten ing kayangan Samudra Bawang. Ngono ya becik nanging durung tekan titik kala mangsane diajeng. Ulun bakal makayangan ing ujug matur ngesane Rama Gungdura. Yen nganti mengko disarujuki kabeh keluarga ana ing pejajaran bakal ndak do munggah ing makayangan. Nanging ngenteni wektu kang prayoga, saiki pun kakang nyuwun pamit. Yang Kang Ditahlun Sang Prabu Manjusri. Kula sang pikulun. Tak jaluk kabeh donga pangestumu kabeh. Ingsun bakal makayangan. Bareng nyuwun pamit. Wong mantuku pikulun iku mau mibire rono. Lho sing kok dadak kok kono. Arep dadak mriko niki tangan-tangan kula dhewe mboten pilih tangan sampean. Males jebule. Dewa niku waskita. Dewa ngerti kanan utawi madya padha. Arep didadarono. Dewa niku rak dewa asli, mesti ngerti. Beda karo sing dewa tanpa KTP. Lho, ana asem-asem balungan, kok entek telung piring. Niku dewa napa nih? Weh, sampun Mo. nini Purbarara. Nggih. Ya ngono kuwi lho. Wong nak dah pen kemeren. Wong eri yo ngono kuwi. Ngaten nggih, Mo. Nanging Mo, sak menika kula badhe matur. Bilih sak menika kula sampun dipun pangku dening salah sawijinipun kapok. Kaporo garwa kula menika mboten sadhe ngatur ora manungsa. Nanging dewa saking kayang. Bener. Mila ing mriki kula badhe tambah jimat asma Betari Purbarara. Betari Purbarara. Betari Bune. Nek ora nyembah Betari kuwalat. Sang Betari kula nyuwun urip. Alah. Lu wong tuwa ngene ra njaluk dijejeg iku piye? Lho sampeyan wong tuwa wis minggirke blate apa piye? Ya omongi bola-bali kok nyembah delamakane anak. Lho sampeyan iki nyembah delamakane padha karo ngajak anake ben kualat. Lho sampeyan wong tuwa kualik sampeyan. Lho iki Betari. Garwane dewa. Nek ora gelem nyembah Betari kuwalat kaya jambu metik. Lah nek nyembah, Nek nyembah penjaluke apa? Umurku njaluk tambah 1000 tahun keturunan. mboten kelakon. Dene sampeyan nek gelem nyembah bokonge Betari Purbalarang 1000 tahun umur sampeyan ajeng ditambahi. Sampeyan sembah bokonge. Sampeyan nabung Betari Purbarara. Bokongem kok kene tak ambunge umurku ben tambah 1000 tahun. lho ya wong beto tenan. Kandhani kok. Lah ngene kok dadi ratu kawulane terus dadi apa sampeyan iki? Pendopo iki pendapaku. Negara iki negaraku. Kursi iki larang. Balekno. Lah kursi-kursine sinten? Ya kursiku. Balekke. Sing buah kursi iki mau sapa? Kula. Lah iki balekno kowe. Sing gadah omah sinten? Aku. Balekke. Balekke apa ora? Ayo gelis. Balik.
dadi ratu mbiyen le milih piye? Ngantos paman Nopati norak-norak kados becak potong. Kados gerah salah tomen. Jalaran piyambakipun menika iri lan meri dumateng kula lan Bener niku. panjenengan gadahi mantu, kaporo mantu panjenengan Mantuku dewa. Benten kalian paman Nopati Rama. Paman Nopati menika kagungan putri gangsal cacahipun. Bener. Sedaya menika dereng wonten ingkang bayo maomah. Teges dados prawan jobat Rama. Prawan jubat, prawan kasep. Mulane Mulane eri. Sampeyan iki mbak-mbak dulur kula jebule ora ngerti. Anak kula mboten 5 nanging 6. Mergo kula rabi meneh. Cita-cita kula ajeng kula tambahi melih. Ake mau tambahin salus sik ta Wis anek selesai. Nanging yo wedok iki. Wedok kabeh 6. Wedok kabeh. Sok bakal kula lebokke dadi tim bola voli. Oh. Arep wedok kabeh ning boten kula kudan kula entukke bupati sing tanpa KTP. Timbang di Rabi Dewa sing kelambrangan teng alam donya. Luwih becik dirabi kuli pabrik semen. ate dirabi kulit pabrik ate tukang becak arek karepe. Menyanyi kok goyokke. Nini Porborarang tak anggap pisuanan iki wis rampung. Doro Seto, nggih. Pisuanan kena kok bubarke. Namung wis tak dawuh. Ibu lan kowe Yayi Purbasari. Ayo derek Pak. Monggo Rama. Pamer rumangsane gumun. Ya. Indrajaya. Kowe bisa ngapusi wong pejajaran ning Mahapati ora kena tok apusi. Lamun besok kawyak wademu aja taun dosa.